Permadani lur, luwe lur, weh metu nang duren lur, lur, wah lha iki lur kene kuning melepuh kene lur, wah iki lur duren paling top lur wah. Wah iki ora saben wong lur iso mangan iki lur. Mana ndang rene lur, wah iki lho sing kagoni lur, wah iki lur. Lah lho Pak Bos lur, iya Pak Bos lur. Pak Bos itu punya pohon durian lur, tapi ora patek seneng durian lur. Mulane durene kok didum-dum ngene iki. Para tamu-tamu sini lur, suguhi madang, suguhi kopi, suguhi durian sak kemenge lur, imbuh, weh jene lur, njupuk olehne lur, iki bose njupukne yang buri, iki bose Mangilang. Weh bose yang buri lur, wis njupuk neh lur. Oh iki ditawani sak kemenge lur, pokoke lur. Pokoke monggo-monggo gang langkir lur, pakinten gang langkir lur, pokoke wah jane Pak Haji, Bu Haji ngono wae iso sak kondang sak Gunung Pati lur, iki ora trimo Gunung Pati Semarang kabeh lur, wis gang langkir wis Pak Haji, Bu Haji ngono wis kondang lur, wis butuh duren piro wae tindakne lur gratis lur ini ora kon bayar lur rumang sampun bayar ora lur nek wis los wae lur masa komengmu angger gelem enek dhewe wah lek-lek Bu Bose lek bar jupukne lur wong Bu Bose bar jupukne lur buri dek ngarep ae lur lek kono lek dek kono lur lek imbuh jenenge lur iki lur tapi kon tak isik lur